selamat malam Mbak Dita. Selamat malam Lik Jitur. Ya salam-salam kagem para warga masyarakat ugi nderek ndongaaken dhateng para warga masyarakat Arjomulyo Mbak. Nggih Mbak Amel monggo. Anggi mugi-mugi warga masyarakat Arjomulyo saged dados warga sing kompak, sehat, selalu lancar rezeki berkah lik Amin, sekabehane. amin nggih. Nggih amin. Nggih, kabeh didongakaken bakule ya. Bakule Mbak Dita. Ya, didongakna bakule men pada laris. Nggih, semoga dagangnya laris manis. Amin, amin. Dagangane sing laris, duwite sing ngumpul. Iya, tidak lupa disenggol Bu Soto Buwati. Ya. Oh, Buwati Ya, Soto. baik Mugi-mugi. menyelenggarakan untuk kru wayang nek mengana pada dahar Nggih. arep ngagem rica-rica, ngagem opor endok pokoknya segane ora dietu. Luar biasa. Ya, Nggih. Mugi-mugi Ya, drememet nek ngitungi sega, Mbak. alah, mboten dihitung lah sing penting. Iya. Nggih, sugeng rawuh Pak Kajiwarto saking Kali Salak, juragane gamelan super power. Rawuh, Pak Haji. Panjenenganipun Bapak Maryono ugi rawuh. Nggih. Kades Pak Kades Adiluhur, Mbak. Nggih, pepunden saking Gunung Mujil ugi rawuh. Luar Panjenenganipun biasa. Bapak Ponimin Cokro Suwarno. Nggih, Pak Ponimin. Nggih. Alhamdulillah kathah ingkang nyengkuyung nggih. Nggih, luar biasa. Penggemar dan sing nyengkuyung Mas Panggung Bayu Aji akeh banget, Mbak. Dihibur, Mbak. Ya, lagunya apa? Monggo dipersiapkan. Ya, rembugan alon-alonan masih bersama Sekar Buana berpacu dalam melodi. Lagune apa, Nduk? Nyuwun kesayangan, Pak De. Kesayangan dikasih. Yuk, so. Pokoknya angles kepenak. Sekar Buana. Sugeng rawuh dumateng Kades seluruh Kecamatan Adimulyo dan Muarasan. Emas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwira krungu pawartamu bingung rasane ngandel
pun adik-adik cantik nggih kepareng lenggah rumiyin. Sangya para rawuh miwah para tresna kakung miwah putri karana wanci sampun sawetawis dalu prayogi bilih kabunggel lelagon campur sari ing samangke kalajengaken wonten ing sesi togogan utawi goro-goro. Mbok bilih kadang panawung krida utawi kadang panitia sampun ngracik laksitaning adicara pramila sumangga sasana ugi wekdal katur sak cekapipun.